Lah saiki mosok lho ning gone KUA mosok iringane tungdang tungtang tung. Oktober bernya apa? Berpasangan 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 dawa buntute. Kuwi cecak rawa kuwi. Kuwi cecak rawa kocok. Mas, nadane sampean lho Mas. Nah, jane kok ngono? Oh, musik Tepuk Sakinah biasane iki lho. cecak rawa nyuk munyuk. Ya ampun, kok koyo ngono. Kira-kira ngono jare iso. Oktober